Minggune inyong dolan nggone Kanjeng Mami guys, ke video tok teks sekitar jam 10 esuk guys. Ki sing melu anake wadon tok guys, gue sing lanang ora gelem melu, motore tak seladi sit layak guys. Ya ben mesine panas. Gue anake wadon wis gede. Aja kelalen mampir jajan disit guys nang perapatan ki guys. Ucuk singkat cerita baik wis kutul nang perek umai Kanjeng Mami. Liwati dalan cilik guys, kutung liwati powotan cilik miki guys. Ya tapi nek inyong tek parkir nak motor disit ki guys, ngarene balike gampang kok gari wong. Sing videone miki anake lah ya guys. Lanjut bar parkir ke gari maring dhuwur. Layak kudung liwati powotan gue powotane pada bolong, kudu hati-hati guys. Ini orang hati-hati yo bisa nyemplung maring kalian gigal gedubrak kecuplak, aduh sakit. Anaknya tak tinggal guys, kesuwen gue mowot hehehehe. Wis nang ngarep umeh Kanjeng Mami tak mlebu disit ya guys. Assalamualaikum.